Delok lagi. Wonge ngasak iki kurang ajar dhek. Digolek ra pro arek nek tamu. Ya, golek ae. Ayo digolek gawane gepuk. Ayo golek ya. Wis masak Bu tak golekne. Bentar. Ya, buat atur iki ngene iki. Oleh lho teman-teman. Aku mlawan ini. Ya sandalan apik iki lho. Weruh bisu batur kae. Ayo digoleki. Saiki sik tak lipenan. Goleki tuman ki engko. Wong nggae krim siang malam. Kok iso malah ngasak? Gawane gepuk arepan. Aku mbiyen cilikanku nek dolan iki gawane gepuk kok. Saiki ganti kowe tak gawane gepuk. Kowe awake sapu ae. Ini golek sik. Kok iso? Gepuk tuman. Pengen ngasak kok kok ngasak ra itu apa-apa lho. Iso. Ya mau tak omongi lho. Piye? Wes nang omah aku ki ngono kok nek wonge tangi lho aku. Sak metan sedilet ae ngono. Lah lucu tadi tuh. Isinan ora wis parani. Panas-panas kok iso. Wah, temen to, Mbak? Yo tak nek wetan kono lho. Yo. Ande alas kono lho. Yo. Sewenek kono nek kon ngetut ngono kuwi. Gua pedah prayan. Gak bawa peda kayak ngarep ngene to, Ngko. Pisan. Biasane gowo. Ati arepnya apa? Dolan. Arep pengajian bacaan ibu ya. Siapa? Siapa? Sesuk Undang kowe ya? gak ini. Ngarep. Kalau peda ini kono kalau Dile. Oh ijo ya. Lagi bang, iki lek ketokno karo lah iya. pedae nek kene lho lho. Si pedae to iki. Ya peda ini kene, guys. Wis ketemu mau. Peda ini kene iki lho. Iki. Kok iso nek iki lho. Oh, ditenono wae. Lho wong iki lho. Lho ngeton kok ngret ke lho. Kok iso? Iso lumun aku panas-panas. Kok iso? Iya jajal. Terus motornya kayak gini ae. Kene biak. Makasih. Ya sama-sama. Iya, Bah. Kontrol Lah di to wonge. Biasanya ning jeruntu sih. Kono lho sik terus. Lah wonge cilik to, Mbak. Karo kowe tedang-tedang wis ndelik wonge. Lah bedae ning kono ki. Lek wong masak ning ndi lek parane? Apa di? Kemrika lho. Kemrika. Aku mbiyen dolan kok gawane gepuk saiki kok tak gawane gepuk. Jan, pokoke wis to.
Golek apa to Mbak sampean iki? Nang ndi Pak lek ngasak wong-wong? Wong-wong edo-edo malah ngasak nang ndi? Wis Mbak Peter. Oh, wis. Lege, oh iya Pak, semangat ya Pak. Baik gua awakmu ireng pokoknya mulih nih. Kata kantor Mas. Di. Kalau lu paling abang lu ya lu. Abang deh, topi ini tuh. Iya ta? Tan kayak apa duduk. Bu. Enak bedai. Lah ya delik. Wah lega lho. Kalau isor gedang kalau nul. Isor gedang kayak sapa? Golek mbakku. Mak sawi teh pundi? Mak sa Bedai to mriko iki. Jo, golek jo. Jadi lah bedai wonten nih. Menggok rono yo. Lah bedamu nek kono lho. Lho, lah yo kuwi jutole kono kok saya. Ini balik nih, nih. Lah yo we metu kono lho wilu dalan. Ayo rono metu kono. Daleme pundi, Bu? Mau kelumutan. Nggih. Bu. Mas, apa jenenge? Sawi. Mak sawi. Mak sawi. Pedae ning kono iki. Kok ngasak ning kono? Enek. Enek. Peda apa? Peda. Abang. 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 Kayak kontan we, roto. Abang ya. Kok ngono? Iki. Kok ngono ke lho. Yulianto kan ning kono. Kok nak tutuk tak gede kok ya? Mau kemana ini? Kan Yulianto kok kono. Mas ta ning ndi? Mas ta. Wong ning ndi? Hah? Golek wong cilik angel bae. Iku delik isor pari Bapak. Pokoke delik iki bocah iki. Yo yo, heeh. Ben gudiken nek teko omah nah. Lah iki. Golek lanangan iki lho. Lanang iki lanang tok ana, Pak. Iya, wedi aku. Yo wong ana wedi. Yo, ki meng aku bar kok sawah wis adus lho, Nur.
Bocak nerak sama kayak Mas To kata koi. Ning di Mas To. Mas To. Wong ini di. Pedae ning kono iki. Mas To ngejak manggil. Wong ini di. Masa ngasak ning kono kan. Iya, masa ono. Pedae mah gitu. Lagi apa ning sana? Pak iki delok sama di Mas. Main di. Nganjuk. Nganjuk bilang kenceng matane ngantuk. Ini ngaceng. Ayo. Bisa sampai temu ki wong. Krek sawi iki teko man tak diatur tenan ngegek-gegene wong. Sampai temu. Wah, arep tamu. Arep tamu, guys. Arep ajil karo moro. Wong iki. Kok iso malah ngasak. Ini mas tak omongi. Kulitnya putih ya. Berapa bang? Berbahaya gak ini? Berbahaya ya? Iya. Iya Jan. Mulus. Peda aku. Ben bingung peda aku sing ndi. Ngono tak luar Pak. Aku seneng men manas-manas embun aku. Tak peduli nek desa sawah ki ngene iki lho. Ora tau muleh engko. Lah yo. Ngasak nang ndi ya? Mari wong iki. Tak gonceng Nul. Emah aku. Gak usah. Menang tak gonceng ora. Gak aku mau. Wes to wes nyotek. Oh, gak menak. Enak. Menak we nyoteng lho. Peda iki. Iki pedae to iki positif. Wong eneng ndi? Mosok kono nek wong asakan. Iki ya wonge. Iya. Padahal parine dibuka itu nang ndi. Iki peda iki. Sak tamune teko ae ta. Ndi liwate? Kayak kesar keres lho. Iya. Ada ae wong dekem. Kiri lho gak kiri iki lho. Dewi lho, Pak. Tapi ini kombinan lho. Kondang. Pokoknya nek ra petuk, pedae go mulih. Kok nek gak petuk, kok montore go mulih ya? Iya. Sing kisihan ben laku kok. Ya ayah, kurang ajar kok yo delep ning ndi. Kayak penak kono mung to, kuwate. Kuwi penak kuwi lho dalan tengah iki lho. Lha iki lho malah ra nek parine, engko rono gatelen to kok. Wah, wong iki lho. Kepo enek wonge. Ora ono deh wonge. Lah iya. Cah ki jan ngendelake yo. Nek kita Ngetan wis pokno Mas To wis ning kono lho. Iki karo tiwuk cah iki. engko utang jadi ono lho. Lah iya ntarno. Tambah iki. Lah iya dang ayo. Lewat kene lho. Yo, sak gelemu. Yo. Sawi, konangan bro.
Tahe lo ma, oke. Tahe lo. Tahe lo. Tahe lo. Tahe lo dibukna. Tahe lo, he. Tahe. Wes delik ta? Wes delik ta? Tahe lo kae tak dibukne. Diomongi dibukne ngasih kaya ngasih kae. He? Kok iso buka lek tapi kok iso? He? Kok iso? Kowe iki kok kowe iki ngasih kae iki. Ih, ayo. Aku mulai bebel. Ayo dipuki neh nyapa kok leren dipuki. Nyah, iki lho nyah. Indang kene ayo. Iki lho pisan nyah. Nggone wong iki lho. Iki deh. Asus. Cek ya roh. Bapak delik ta? Lah aku ket mangan ketoy dikai iki lho. Kok iso iki lho nggone wong iki dadi peteti kabeh iki. Kok isone? Ya baterku waktu hutan iki lho mulai kabeh. Perawatan itu mahal. Kok isone manas-manas? Iya. Aku teko kono kalo, masamu. Sudah syukur lah aku nang kene ora roh. Lah ora terus sepedaku lah. Ro. Oh, Lah iya. kok iso iki lho petetana nggone wong-wong iki lho. Iki lho syutingan iki, peteti kene. Kena sing di penjara kowe ya. Kok iso? Kok iso? Ayo arek nek tamu ki lho, ndang mulih. Ayo, dadi ndang mulih. Ayo. Ayo mulih. Tak sok lho ki, tak sok. Kok Dantuk iki. Nah, ayo. Mak iki sehat nek gak percaya. Ndi nggonmu? Topi kalau cok. Karena nek kono sayang. Udang wi. Upah lo. Santai. Kok iso nih? Nek rasa lupa to. Minggir tiwuk kabeh. Aku kira mbok apa. Ayo. Iso nih. Ayo, bikin entuk taek apa piye? Ayo dah cepet. Ih, jangan ayo. Yang mulai aku njotek. Ora iso. Aku tak mlaku. Ora iso ayo. Ndang ayo. Wegah. Wegur ning kalenan mbok wis. Iki lho. Kapok. Tapi untukmu apa? Loh, kok ayo cepet. Wegah. Ora iso. Ndang ayo, cepet. Gawa bandamu gawa. Ayo. Wes ra iso, arek kena tamu ndang ayo. Ih. Sandalmu di. Iki tak suntak nek kene lho iki kok. Tokan lho wis tak sewati. Kok yo Ben. Mas, Ah, tak suntak lagi kok ya. Kok ndak cepat. Ih, keluang. Minggu delokan direwangi sampe awake iku dadi ireng lho. Wes ndang ayo kok malah lungguh nek. Cuk. Digawa sak ngene iki kabeh. Kok Aku ki kok Lah tapi aja pitil kene iki dinteni tamu. Nek tamu kok tandang mulia kayak aku tambah. Wes tandang moh ayo. Wer. Ayo Bu, mulai Bu. Nganu gawane nganune apa jenenge? Nganune make ya. Lek numpak pedae make ben gak kesel kowe. Ngesakne kowe engko ditaleni peda. Lama no, tak tumpaki dhewe. Lho, Tiwuk lho gendong. iya. Kowe numpak motor karo aku Ya. Lah ya lek tiwuk ben nganu, ben gowo pedahmu. Ben sepedahan. Ora iso ya. Pedang ayo. Cok iki. Kok Wani ya arep wong karo wong tuwa. lho, lha iki ki apa? Cok gogrek lho, Cok. Lah ya kelek nguwehi. Rena, tak gawane. Cok. Wis dadi tumpang nek kono lho. Ndak ayo. Jamber aku nyerongan-nyerongan. Lah nek jeber mbok cipuki. Oh, ini sing apik rajin. Lek bolone lek tiwuk. Heeh. Golek aku lah. Lah iya. Dek, lho wis. Tapi wene kene bolone karo sapa? Lek. Lah kok gendakan kelumutane arek kaprek ganteng-ganteng. Nah, aku mau. Heeh, wis rene rada ngene wi. Nah, aku mau kelumutan. Iku tak keprono bergateng keri lho, betak aku. Pro yo ae. Lah ngaku iki mengenang jomblang piye karo lonte sitoke piye. Yo kuwi lho sing ngajak. Aku nek. Aku gak nurak
Ngasak ki oleh delok nek panas niki leren. Bengi. Lagi tamak lho. Nek ngasak ki bengi ae. Iya, jam 12 kae asline. Ah. Kuwi ngono gara-gara. Apa? Kok aku? Nah, ayo. Aku lo dibeli bedok-bedok kaya turu dibeli lah. Ayo, iki nek digowo kene. Aku nyemek aku sembur ya. Kok Kan sedang le. Kok yo numpak ngeri kok nek. Naruh sepeda. Nah, ayo. Sepeda aku sedang tak edel. ya wis ra yo ngene iki. Jaluk digolekne bojo ketake. Jadi Bang, tadi kok wong emang. Wis ndang ayo wis ki. Wis ndang ayo kok. Wis ndang ayo. Mo, laku golek metoke. Ya sapa sing ngakon? Aku dhewe. Lah iya kok ndang ayo. Mo. Apik lah lugo yang menik-menik kaya sinden. Kaya ra panasen gitu. Nangkone lho bare. Kok iso turu ning gone. Ya enak. Bubuk. Udah enak. Ngene iki lho aku nek duwe sawah iki makane wegah duwe sawah aku. Ora tau ulian engko. Lu mau buat tukane sawah. Ora ulian engko. Ketase tiwuk kalau digo disile. Ndang ayo. Cok wis kok cocok. Wangi selak teko iki lho. Ya ben dong mlihat sik kono kok nek tamu ngono. Lah. Aku tandang adus. Tamune yes apa piye Mas kamu ngenteni kowe iki? Iya to. Gak iso. Mbok itu kita kena laku cocok iki. Oh ndak gabuk kayak kok. Makan. Nah ayo. Yo. Win do marai. Loh, aku nek iki mengki aku dibrontak. Nah, sedok aku mau gendak nang dhuwur kono mah. Kok nang mas tingkat. Mulai Masih kasih. ikat-ikat. Iya yo mulai yo bareng. Ya, aku mampu aku Ben digowo keong. nang aja tak. Oke, gawane dhewe gatel. Wis tak ada dhisik. Ayo tak dhisik. Tak ada dhisik. Ayo. Kapok we. Oh. Apa apa aku kepang anak. Lang ayo. Ayo. Nak tiba. Ayo. Nah, ayo. Kok nek loren nambakne larang-larang lho. Kok iso ngono. Wis tak omongi ngono piye yoan. Teles iki lho kene nguyuh malah ngono. Kok iso ngono Gusti Allah Gusti. Wah. Jamu tak rasane. Netizen iki ngelokne aku ngene. Mboke ngasak kok diumbar ae, mboke artis kok ngasak ngono. Ya ben, apa mbok kei kok ceng. Udah ayo. Nek gak ditutne. Kene iki rono gowo motore. Kesel wae engko. Lah, lha padha ae kene iki yo mlakune rene. Iya. Yo. Yo, ayo ngetan, Mbok. Gelek netek jeblok-jeblok lah aku. Nyopor ne wong e. Sajar. Yo. Kok iso? Iso, sawi yo ta iso. Oh ditelepon ra kenek kan ora kenek HP-ne gone omah pinter ki yo an. Lah yo HP digone ngomah. Dikek ning omah ora. Omah ne talase kae. Nek ditelepon ben ra kenek. Lah baby ning omah enek kok. Sing aku rasane. Dan guys ngantek ireng. Ya nek truk esong ngono kok ngetan. Lho, iki kok jabuti nggone, Bang? Oh, niki Pak sing jabuti make mboten kula. Wis ndang ayo, omong ae. Kae. Kon apa? Par raban lho. Raban sik. Dak, mbok.
Wis dah yo engko nek gak tonton sampai bar ra mulih engko. Tak goncengi ya Pak. Heeh, yo, heeh. Iki tak kayak ngarep, Cik. Utah riko. Ndang ayo. Tok ora dhisik aku. Yo wong-wong kok semlero nek yo. Aku diguyu wae tuh ate. Iku ora gandolan Standar ayo. tak mau iku ya. Gandolan gawe pedahmu lah. Tapi kok ora iso. Cepet. Nyapa? Kok hau-hau? Untung kowe ra iso numpak motor ya. Iso numpak motor numpak bandang ae. Nah, iso numpak motor numpak bandang ra wis-wis kuwi. Tenan. Iyalah. Yuk, cek ya. Tuman. Kuwi cara iso numpak motor bandang ya wi ana. Andani ya. Wis ora wedi panas. Ngene iki ya, ngirep alas-alasan lah kok masak. Kalau kok ngasak, Lewat singkup batok. kok penak sekali. Kayaknya hotel ya. Krek hotel. Yang gurine Mbak, gak boleh. Ayo. Ah, kaki. Ada ceket-ceket tabrak kok gurih wae kok. Kuwi cara iso numpak motor bandang ora mulai-mulai wi. Tenan. Ya. Malah alon nih. Wah, apik meni-meni. Kalau gawa tas kayak ke pasar. Rasake. Kok golek barang hidup barang nek kono kayak hidup ah. Loro mbakne larang-larang kok terima nih. Apa ki jenenge ra karo-karuan polae. Ora pola. Kok iki iso jawab gumun aku. Wis ndang ayo, aja omong ae. Manis. Turukmu lah kita. Alah. Wis cara iso numpak motor pindah polahmu teko apa Bali Rejo teko Medion pedan dhewe no. Anu lho, awar tanggane agak kiri. Oh. Wong lanang Bisa cerita to. karo wong wedok. Arep enek tamu agung ku lho. Alih rambut. Wis tok, aja omong ae. Ya kurang resik lho kuwi gone wong terus dipanen dikethoki ngono. Gelap. Kayak jadi masker kecil. Lah iya. Memang kudunge rupane apa? Putih, lah kene ijo ya paling duduk no laku ngono lho wis aja. Kok parane bae krungu suaramu. Wow, ngono. Lah iya. Dupak-dupak itu arah Iya, wis. karuan. Ya, terus. Arthur Kubok. Yo. Dan cepet nah, terus.
kurang ajar.